iki wis mengkis iki lho. Mengkis ning dua. Goyake benake sik. Pemanasan aku ndak cedera. Cedera. Tapi gak nempok. Oh, mbak nempok. Dapat petane kok kanthi kae lho Jan. Gene lagi mubeng pisan ngono wis peteng. Boyok tuwa, Pak. Nggih. Boyok tuwa ya alon-alon wae. Alon-alon. Heeh. Ono manuke iki lho. Ono manuke. Mubeng-mubeng. Buyur kowe. Nggih, Bu, pripun, Bu? Halo, Tang. Alah. Mengko sithik nyambut gawe sithik ora. Ya saorane dhewe tekan kene ngaturke salam sithik kanggo warga ndi lagi? Pleret ya. Ning kudu Bantul ya. Ya. Salam sithik Mas Bandul. Assalamualaikum. Mbok sing tenanan Mas Jurun iki. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik aja kaya wong ulang TPA to iki. Mbok sing semangat ki lho, wargane kene do nonton rame banget kok. Sing salami sing semangat. Sing semangat. Sing seru. Sing seru ngerti ra wae. Ya. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis kembake musim niki kembake iki lho. Nggih. Biasane Pak Mas Pandur muga-muga sing jawab salam tak dongake mlebu swarga. Ya, rezekine lancar. Ya. Tanpa beliau tangan Ibu. Aku gemen karo Pak sing kacamata iki lho. Sip pundi? Lah niku. Maki gara-gara dangan iki jebul juga mbako.
Ya. Kira. Ya, dia menghibur masyarakat planet Mas Panjul. Nggih. Salto sing apik ya jal kaya ngopo salto. Mau wis ta. Burung weruh aku. Iya. Ya, tung tung dang. Ayo dong. Huh? Iya. Sandaran lho Mas. Lah kok milih ning kono lho Jan. Kok lingalingu. Jol. Golek apa Jol? Oh, Kowe iki mah ngopo ning kono iki? Saru. Kowe iki mah ngopo ning kono iki? Ya nutupi kok ya, ora direne. Nah, sing apik mlaku dodok. Nah, karo melet. Ya, karo ngopo ning kono? Ya. Ya. Ya aku tak salto sik, Mas. Ya. Ket mau nganti saka pojok ning pojok meneh. Ora sida salto. Nek tepuk tangan kurang kompak. Ora tepuk tangan kurang kompak. Minta tepuk tangannya untuk Bujang Ganong. Sekar kon ganong sekar. Kurang kompak ora? Neh. Dikeploki terus. Ya. Ya. Ben berbur. Iyalah, Ganong siji lek kok kan tingkah jan. Sak kulite dupangan lho jan. Iya. Iya. Terima kasih. Matur sing apik. Sing nembung sing apik. Matno mburi matno. Nah. Kae niko lho. Dadi mati apa kae? Buri. Sing digawa iki apa? Maksudnya Jenengan mboten apa Bu? Cincin gelang niku nggih. sakarepmu. Cincin Ya, munggah Mas. Sampe digepak nggih. Buri. Tante, ya ampun. Ya ampun kok orang mulai udah Bu. Awas Bu, cokot nggak Bu? Salim ya. Mangke nek kula salim mriku diparingi. Nggih. Iki berarti nek munggah salim 20.000. Cek. Ayo awake dhewe do salim melu kabeh. Ayo. Lah jare nek munggah salim 20.000, aku nek emar melu salim. Jatahe beda
beda. Oh, berarti nek ganong 20 nek sindan 50. Ayo melu ya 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 ya. Ya. Lah iya ta? Heh, Lah karo aku lobby lho, Mas. ora. Iki mlaku rene iki 20.000. Heeh. Engko nek bonus ciuman ngono iki 50.000 ngono. Bonus ciuman nek Ya, 50.000. ya. Lah jeruk mangan jeruk nih. Ketoke. Mbak Tata ganong wae nyorong 20.000 yo. Ora wae. Kok ora pripun? Nyorong 20.000 Iku ndak keguguran rumang tamu kok lejan. Lho Pak Dika. Eh, Ngapur. Sekar kon ganong sekar. Oke. Bim, sekar kon ganong sekar iki. Iki Sekar kon ganong. sekar sapa? oh kamu kancamu to? Oh, ayo kon lek wis jare. Ya memper. Mana dijuangi? Rezeki dipangan, mana dipangan, nek mana dipangan. Yo tak kebase. Menjaga kebersihan kok ya. Kemarin ini jasuke apa kae? Ah. Kene nek ora badhe meri gitu lho. Kalau diawe-awe kae lho. Ai, Buri kae lho. Sor payung. ning kancane bagei. Heeh. Jementah kuwi jementah. Kok jan luwes tenan ya, Mas? Persis Sajane jan uripe. mangun pokoke. Kayak Bim. Kuwi ning ngasih tugel gedange kowe kon bayari lho. Kuwi iki srana kowe iki ngerti ra? Hei. Alah, ada aku ya. Rene. Yo. Masalahnya namanya disaut. Nah, kok malah siji kowe? Aku. Asik kene sing nembung ora bagai apa? Ya. Nek iki tenanan lho iki. Tenanan nek iki, Mas. Wis ben kapok. Kancamu tilek ono lho, kancamu tilek ono. Ben kapok kae. Bahaya iki soalnya rane BPJS. Jajan tilek iki aman apa ora? Buka. Buka kaya apa? Piye? Bakule jasuke kocroke. Asik dipare mau siji yo. Ya iki. Nek aku rono tak tukoni ora dodol lho. Ya. Wis Jul, Mas Jul. Aku les 10.000 lho. Kae karo apa kae? Kae. Dena. Jul. Kae. Nah, kon milih Mire jagunge. jagungnya apa jasuk kene? Wah, nek aku milih sing kuwi, tetep milih sing gede nek aku. Iki ya dibumbu dhewe ngono. Ora, kowe milih sing gede apa sing panas? Manut. Oh, kae entuk meneh kae. Tambani apa ora? Nggih. Makasih yo Naruto. Rambutnya kayak Naruto. Nggih, matur suwun nggih, Mas. Nggih, mugi-mugi lancar ki kon piro ki. La. Sik, Jul. Reno. Kae buri lho. Iki aku yo karo ngawaske ding-ding iki nek oleh. Ibu. Reno. Iki dumdil, ya ta? Raketan kowe iki nek kaya munyuk ki fales. Nek ora apa-apa jajalmu bengo. Ning wangun. Nah, mangun. Siji aku ndi? Kamu siji. Ya. Siap lah. Kowe mau bengo rono kuwi. Sik. Ngene iki, sing apik. Tangane maju ngene iki. Nah, sikile ngene iki. Meneh rono kene. Ya, mlaku ngubek ya. Munyuk yuk. Ana munyuk yuk. Ini cerita. Jul. Alah
Wis, alhamdulillah. Wis. Ya, ya, wis, terus. Jul. Nah, terus lah. Ini Rena apa? Main doang Rena aja. Wes iki rono kayu. Kayak Michael Jackson ya lho. Ya, kita juga ya. Ya, sing akeh yo. Ya. Aku tak tahu mengungkapkan rasa roro siji. Gimana kamu ini? Weh. Wes yo masuk kok. Aduh. Dimake. Kontrol sih. Pak ngapunten ya, Pak. Kula mboten. Ya batinge tekan omahe wancuk Mas Tombo. Ya ngapunten nggih, Pak. Matur suwun sangenipun nggih. Nggih, wis durung kowe mau. Ya satu. Weh. Oh, ya. Yo. Kowe gendana nyanyi aku tak ubang. Aku nyanyi apa? Manut. Thailand. Ya jal Bima sing mubeng wangun ora. Ya. Ah, ya. Oleh kok ya. La ilaha illallah. Ora ono tegane. Nopo? Masakno sing mburi ora ketok munggah sithikne. Munggah sithikne masake sing mburi nah. Sing mburi dereng ketinggal nggih, Bu nggih. Kayak enggak nih kayak gini, gak ditonton nih. Weh, duitku weh. Weh, nek ra iso medun bene ayo teruske wae. Ben ning kono wae ora apa-apa. Ya. Telokno damkar ae to, Mas. Isyarat. Nah kayak kenal kayak yakin. Apa? Ada yang luka toh? Mana? Tak kira ini cendak lho saka kene iki. Basane dhuwur kok ning angkasa lho. Iki mau piye? Wis salto neh urung kowe? Hah? Saya ya, heeh. Ngono Pak Lurah ra nambahi ngono lho. Ya. Wis pamitan. Salto neh ra. Gandrung sik. Gandrung yo tungtung dan tangker. Wes pilih urung. Dici. Iya. Ora